rasaning ati kang nandang sengiting liyan hanyawang aku kowe bukan tresnan bagus tak jaluk ojo selek tresnan pancene tresmu kuwi akeh coba katresnan iki yen to aku sliramu rati akoni senadyan donya ra bisa jaga bakal tak jaga yen durung tak bisa pentang kuasa Gusti kameng ati tresnaku siji ento iki abadi dewa-dewa ning asmara kuat ati kawula angger kula lampun tresna datang kedak saking coba tak belangi, tak mateni lahir tresno suci asnyata yen to aku sliramu bisa nyawiji wahyu kerida asmara jenenge sote apa mas? Sote apa mas? Pak LD Prominta Audio tresnaku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula angger kula aku tresno datang kedak saking coba tak rewangi tak pateni lahir tresno suci nyata yen to aku sliramu bisa nyawiji sekali lagi wahyu kerida asmara enjoro saya oke saya HRG Perintah Kode Matur Sembanyun Kadang Dulur Channel terima kasih Matur Sembanyun sangat Mustikan nengati rumaku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula angger kula lampun tresno datang kedak saking coba lahir tresno suci
Isunya wiji dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kula angger kula apa tresno datang saking coba tarewangi bapak bumi laire tresno kang suci asunyata yen aku sliramu bisa